Monggo ula kuwi ngono. Mula kok wong gelem nglakoni ngono kuwi, kelakuane nungkuli. Ngono. Ula lho kok kaya ngono kuwi. Lajeng pripun, Mbak? Anenggih sang nagaraja sasilih nyinaga Masuk langgawe nyidra asmara. senengin naga kini Lalo lalo dasare lagi jam setengah rolas garap mek nyemek wah kepenak dirungokke aja enggak konangan asri angling derma ulah kabar wilet naga kini
jam polu nganti meh jam telu nyuntang nafsu sriting kalabu rati konangan Sri Angleng Derma ulah tebar wilet dua wong iki pitokan. Kok kedalan to ya. Lha mula nyawang kok aku aja nyawang Fahri. Nyawang aku to An. Apa ngesir Fahri kowe? Nggih, kula tampar sampun, Pak. nggih matur suwun Nduk Nyidra Aswara sampun katur kalian anak kula wadon Mbak Elvina ki ya bisa meneh awake dhewe ngaturke penuwun tanpa upama marang panjenenganipun Bapak Kapolsek Wadungan ugi dalu menika ugi rawuh nggih matur suwun Bapak Kapolsek mugi-mugi sedaya para kepolisian ing Wadungan mriki pinaringan kesehatan kesarasan ki ngene Nduk kurang prayoga kurang regeng ing swasana yen to panjenenganipun Bapak Kepala Desa Lora katuran munggah ana kepanggungan Bapak sapa Bapak Juwardi Bapak Juwardi SH kersane munggah ana kepanggungan engko Pak semangat kedale menika njing ben grogolan niku kersane jenengan sedaya warang nggih engko Mas poti Mas Bapak Kepala Desa kersane munggah ana kepanggungan wilujeng dalu Bapak Kepala Desa Bapak Juwardi Gondo. Jane kula wau pun bisi-bisi nyuwun pangapunten jane raja saya sak badanipun minggah wonten ing tanah suci. Umroh nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Oh nggih. Bojange. Nggih pangestu panjenengan kula mengki kalih rombongan niku mengki bareng sedaya nggih. Amin. Saged nular. Nggih, Bapak Kepala Desa nyuwun berkahipun wong menika wonten ing tlatah jenengan piyambak, panjenengan menika ingkang dados angesuwi wonten ing Desa Waruk Kalong mriki. Monggo paring dawuh kalian masyarakat grogolan mriki menapa pun kantun derek nyuwun ular-ular jenengan. Nggih ngapunten. Nggih, Pak Lurah. Mbok Cange kagem warga grogolan kula nyuwun kekompakanipun ingkang rukun. Amin. Nggih, niku mawon. Mugi-mugi warga grogolan dipun paringi seger waras. Amin. Panjang umur yang barokah. Ngoten Pak Cange. Nggih, leres. Panci gaman sing sae niku gaman kerukunan.
tuladane para kusuma bangsa niku riyin jaman perang 10 November. Namung gamane rukun ngangge perang nandingi kalih londo niku kalih linci pepring niku kan saged merdeka Indonesia. Nggih ta Pak Lurah? Leres. Kalih ngoten ngawi kutane bukti nyatane goleki arep kaya ngapa duwe dagang kaya ngene kok goleke liya. Nggih Pak Lurah nggih? Nggih leres. Ah nggih, nggih. Monggo matur menapa badhe lalagon. Badhe lelagon mawon. Oh, badhe lalagon nggih, monggo ndherekaken garap campur sari nggih saged. Menika garap klasik nggih saged, dangdut nggih saged, menika nggih komplit. Para kanca-kanca elektron nggih tesih lenggah. Kula nyuwun klasik mawon. Oh, klasik, oh nggih, nggih. Gubuk asmara. Gubuk asmara Waranggana Jiro Lupatma niku pun kalih sinten? Mangan salah setunggal. Sing tengah. Sing tengah nggih, sing tengah. Kene ora cocok tenan ora pilihane. Nuwun sewu Pak Lurah menika kok mboten kok teges kula menika menika satu ngendikan jenengan wau napa jenengan niku yang ibu sampun kondur wonten zaman kelanggengan. Sampun. Saestu nggih. Oh nggih, mosok lagi ro. Pun pinten taun? Hampir kali tahun. Hampir tahun mengke bakdo pilihan iki bakdo telas-telasan pun angsal rabi pun. Mboten napa-napa nggih. Bakdo pilihan jenengan jumeneng kepala desa malih pados judu. Amin. Ah nggih, nyasal judunipun nggih. Gubuk asmara dipun bawani napa langsung Pak Lurah? Langsung mawon. Langsung mawon Mas Go Mas Gubuk asmara. Aku kelingan gubuk kae yen tanggo leren neng jaga kebatulisan warna apa tondo kasih sayang kawit pinjen kawit tumaka saiki gubuk kae kepatrita bengi nanti gegerino Nora luntur saya marati ayo aku kowe ganti garwa neng jaga kepatulisan bondo apa
kasih sayang Jenenge gubuk asmara Biyen kae tak go anggum seneng Tanpa bental tanpa kasar Oh Buat abadi Rekaman asmara Gubuk kae kebatrito kasih kakak Gubuk kae kebak cerita Dan kawangi nanti gantian cerita Cetetan sakroning ati Datang luntur saya merhati Aku kowe dadi garwa Ora golek ning gubuk asmara Pripun Pak Lurah tanduk melih nawa-nawa setunggal mawon. Tanduk malih. Nggih tanduk mboten napa nggih eman-eman. Lagu wajib pambung ya Nggih niku lagu wajib niku penting. Jambu alas Jambu alas. Jambu alas. Mbak karo Mbak anu Lintang karo Mbak Lintang jumteng loro ben loro Mbak Lintang. Jambu alas kegentenan heeh. Jumeneng Mbak Lintang. Sindene sampeyan kok wayu itu Pak Sek. Ya kula nggih gumun kula niku jane. Sinden sakniku pancen belah jan nek mboten ayu ngoten penontone niku pun ngrasani bar sindene malah anu elek-elek ireng-ireng ngoten niku biasane. Wayangan saniki ngoten niku. Sindene golek sing ayu-ayu lho sisek mesti ngoten niku. Dikomplain tiang-tiang kula niki ngono. Nggih nggih. Nggih. Engko Mas jambu alas Mas dados. Kelingan manis eseme Jur kelingan rasa kemuyune Tresno lan kasih sayangi Karep atiku kakon dadi bojone Sayange ro duwe bojo nanging aku wis kadung tresno Logjo rasane ngati Bakaneng ati mergo aku ora melu duweni Kakak duwe bojo ada kula ada semut kurung rondo jadi rebut Oh paling gati yen kula dadi gawi Gati ora bakal ganti Suka
rasane senajan dilas tak enteni randane sayange rong duwe bojo nanging aku wis kadung tresno longso rasane ngati mergo aku ora bakal duweni bojo ada kula ada semut burung rondo jodi rebut sumpah ning batin yen kula durung sikat dekate ngati ora bakal loro ganti sumpah wis janji arep salindo mati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni manis rasane senajan dilas tanteni randane Mbok Cange dalem kula dereng lega nek dereng ngedek niku kabeh sinden iki wong ngoten nggih terus Waranggono Jiro Lupatmonem tak penyantine jumeneng pindah nggih seret ayo lho apene salane sik nyambut gawe piye nyambut gawe Waranggono rame nak ngarepe lho kaya nyang restoran kopi eneng bar mangan ngeting becak ale piye aku wae ya eneng ngono piye beda nek karo sasi sepi nek sampe sasi ngarep lho lah prai sesasi terus piye iki kok kula njaluk lagu no ingkang pundi pun kantun derek dina minggu kuwi lho apa kene lali janjine ya wis lali janjine nggih leres karo kontes joget Waranggono pokoke engko sing apik-apik jogete tambahi selawe tambah kok selawe yo lali janjine Mas engko Mas
sakit sapa wong sing ora ndelok kadung dandan kowe ora teko yae Pripun Pak, raos ya Pak. janjane kowe nang endi gelagatmu aja nyupiane atiku jono kowe gendang karo wong lanang liya matur suwun Pak Lurah nggih. Nggih, sami-sami, Pak. Masyarakat Grogolan wau ngendikan Pak Disen mungkin matur Pak Lurah. Sok Pak Lurah nek upamane kok uga upamane sok ben upamane dadi kepala desa meneh neruske sing dadi kepala desa nang desa Warokalong kene nek syukuran dilantik kon wayangan ngoten niku lho masyarakat lho Saudara. Iya to, Bang? Rasa golek dalang liya dalange sisek ngono. Ya 20. Ya. Wah, ya 20 ya iya ae ya. Mboten genep malah. Oh, genep. 18 Mboten lho. Sedaya niku beres ngeten iki kan nggih to, Pak? Nggih. Putih beres mboten? Pun lunas. Nggih, gara-gara enggak payang pajeke dereng lunas Pak niki. Pun beres nggih. Nggih, matur suwun sanget Pak Lurah. Nggih, Pak Sek, Mbah nuwun sampun pun paringi wedal bilih wonten ingkang lepat nuwun pangapunten. Amin. Ngaten nggih? Nggih. Niki nek Pak Sambong kula minggah saged. Saged mawon, Ayo Pak Sambong, gentenan. Ha nggih gentotan niki. Aja lurae ae. Mboten napa-napa. Nggih, nggih Mbah, mboten napa-napa. Pak Sambong arep awah munggah. Nggih, langsung munggah. Ugi dalu menika dipun live streaming kalian Malik Ngawi. Mas Malik, kalian Mas Desmang. Oh, Mas Desmang, channel TV Ngawi. Upami mengke nyuwun lingipun para warga Warokalong mriki mengke nek kangge hiburan kali teng sawah lho dek ben bersihan nanggap wayang ngoten niku. Mengke betul niku nggih sae niku mengke streaming nggih sae kalian Mas Malik Ngawi niku. Siap. Nggih nyuwun linge napa ngoten. Enggak, Pak Mas Sambong kali Bapak pamit wae sareng minggah wonten kepanggungan ben bareng aja no ben bareng. Boten napa sing penting dalu menika hiburan Pak Lurah. Nggih, leres. Penting hiburan masyarakat seneng. Intine ngibur masyarakat. Monggo Pak Sambong. matur suwun bocange Mbah Sisek pun kenal dangu Pak Lurah. Pun jane niku riyen kanca. Kanca usur gedang nggih Pak Sisek. Nggih. Nggih. Badhe nyanyi napa Pak? Lho. Oh, mau nyanyi napa ngantun nderek? Nek nyanyi mboten anu Mboten saged wakil sindene. Wakil Waranggono niku gampang satan nggih ngoten niku kados Pak Dowe ya, Mbak. Aja dolanan HP, Mbak. Dolanan HP salene sik, engko nek bar hiburan lagi HP. Nah, dadi dimatke kaya ibu-ibu. Kaya ibu-ibu kae Waranggono kae. Oh, jan dimatke tenan. Dadine ngono. Dadi ngene iki. Matur suwun Pak Wa berkahipun. Kok kalih Waranggono sinten pun kantor nderek. Nderek kula nedhi Nyidam Sari mawon. Nyidam Sari nggih, Nyidam Sari. Kali Mbak Depi. Nggih, sing suarane sekeco piyambak. Nggih, Mbak Depi jemeneng Nyidam Sari. Bawane napa mboten Mas Sukoyo? Mboten sampun dalu mawon. Dalu nggih mboten napa nggih. Niki wau wonten kanca kula lare nem-nemen are mriki badhe mbah limbuhan mengke bakdo niki Mas nggih siap asmane sinten kula nggih kesupen mau Mas nggih. Nyidam Sari engko Mas langsung mawas. Nano yo.
ragae lintane mlaku umpama sliramu sekar melati aku nani dan sari wong aku kan bakal sinaksan lintane luku sumodo kanthi kasayane ngerti kancaku mangiling to hinoso rasa-rasane ngetriya raya kali naline ya nalikane Matur nuwun Asise. mboten tanduk mulih Sampun Oh, nggih. ngaturne sekedap mawon. Nggih. Mengke nek saking panitia kirang gupuhe tentu napa-napa nyuwun pangapunten ingkang nggih mboten kathah. napa-napa kula ketua rombongan Nggih, nggih. malah matur suwun sanget sampun kesoni bali sak rombongan nggih mboten matur Nggih, suwun nggih, suwun, Nggih, suwun. nggih matur suwun Engko Mas wau sing badhe nyuwun lelagon wau sonten wau manggi kula sinten Mas? Engko Mas tinggal tok panggungan Mas. Kula kesupen Mas wau asmane Mas. Wau nek plimbuhan pasti saya mungkin nyuwun tulung pun sadar kalih kula. Engko Mas kalih ngentosi sak lagu mawon bae ya Mbak Tika garap dangdut jumeneng. Garap dangdut. Wau sore mau ana sing kan kalih kula asmane kula kesupen wau nggih. Nggih warga mriki mungkin kula limbuhan mang kan minggal ya Pak nggih kula tak nyanyi siap Mas siap matur suwun kula matur niku asmane kesupen Mas engko Mas langsung minggah mawon mulai taksih lenggah wonten mriki nggih ayo Mbak Tika garap dangdut Mbak Jeniki spesial kagem Mbah Wong nggih matur suwun. nggih mugi-mugi panjenengane Bapak kami tuwa Grogolan lan Pak Sambung lan Bapak Kepala Desa sedaya pamong ing Warokalong mriki pinerengan kesehatan kesarasan lancar gancar nggone golek sandang pangan panjang ing umur Allahumma lagune napa Mbak Ini dikasih mutiara mawon nggih. Mutiara nggih engko Spesial request mutiara sudah dikasih. nggih matur suwun lenggah rumiyin tenan Nduk ora kleru awake dhewe nyangik ana ing dusun Grogolan kene wis ping pindho bengi iki wis ping pindho biyen ajate biyen ya bersih dusun ana daleme Bapak Kasun sing etan kono Bapak
Kasun sing sepuh. Oh, saiki panjenengane Bapak Kasun wis kundur ana ing alam jati, wis kapundhut dening Gusti Kang Maha Kawasa. Muga-muga panjenenganipun arwahe Bapak Kasun pinaringana padang dalane jembar kubure ketrima dening Gustine, ditampa ngamal kesayane dianggep golonganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma lan boten mligi kalian Bapak Kasun khusus sedaya ing warga dusun Grogolan mriki arwahipun ingkang sampun kundur wonten jaman kelanggengan mugi-mugi pinaringan padang dalane jembar kubure dianggep golonganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipangapura sedaya dosanipun dipun tami ngamal kesaenanipun. Allahumma ya nduk iki kurang prayoga yen to mbahku Mbah No ki ora jumeneng ora ketang sak lagu-lagu ya Mbah No. Yo nggone tanggane dhewe. Iya, ben nyumbang lelakon Mbah No. Iki masih mau jane sing mau tangen-angen lho ket sore jane lamun. Wis ngekeki dhuwit aku lho. Nah, wis nyawer lho tak ora munggah-munggah. Ayo Mbah No, jumeneng Mbah No yo. Serampat. Lelolo wonten ing dusun Grogolan. Oh, Grogolan nggih. Demange namine Pak Juwadi. Oh, ngoten. Cocok karo asmane Mas we. Asmane pripun? Juwadi. Maksud June jujur. Oh, takonono ora percaya. Jujur nggih. Mesti jujur nang abang ya muni abang ijo ya ijo. Laras. Ah to. Akeh kancane. Amin. Akeh kancane karo sapa wis rawung karo aku ae kenal lho. Nggih. Juwadi, jujur, adil gitu akeh kancane. Laras. Ngudi dhewe kan di to. Nggih disenengi karo masyarakat. Amin Allahumma amin. Jarine wong-wong lho aku ora omong lho. Jarine disenengi karo kalian Bapak Kepala Desa. Tepuk disenengi karo masyarakat. Besok khususnya dusun Grogolan mriki nyawiji dadi siji. Bahwane Pak Bambang. Bapak Bambang. Bang ngono wis ya. Nggih. Nyatane nyami bangunane yo apik-apik. Engko njuru-njuru yo apik-apik. Leres. Tokohe masyarakate Mas Wawan jenenge. Oh ngoten nggih. Mas Wani nanggap wayang. Nggih, ngeten iki panci iguh pritikele kalian Mas Wawan kalian Bapak Kasun. Iki yo tak artekne ngundangan jok kritik yo wis pira. Nggih, leres. Kalian ngoten Mbak Nong nggih. Jenengan nate
dados pelawak kula gawan kula jaman wayang wonten ing Krambi nggih. Alah lah. Ini daerah kulonan Krambi sini niku sekula jak. Alah iki masa tanggapane ngepresnya kaya wani ngundang pelawak ya. Oh nggih, mboten wani. Mboten wani. Bayaran pelawak niku kalih dalang niku alah lipet ping 3. Nang YouTube lho, wayang Kasianto, bintang tamu Gareng Jawa Tengah sindene sapa kae? Mbak Umi. Jujur jane nggih talangane bareng. Oh ngoten nggih. Terus wau ngebel kula Mbah ngono sampe ning grogolan ngono. Selaras nggih. Ngono lho ceritane sak sih. Ngoten. Wis ki wektune mepet. Nggih badhe ngatur. Bocong aman nggih. Nggih pucung. Tak bawanani bocong. Nggih. Sugeng rawuh. Palarke napa mboten? Pun ngene wis. Gak dipalarke nek ketung tung ngono kae. Para tamu kakung putri Bos mainane suarane kaya ngene nduk. Aja. Pinarak kang keco Pitara dadi dalang lekung lho Mbah Nok. wonten ing dusun Grogolan punika Lho. muga-muga mangke slamet lan raharjo. Gawae napa Mbah Nok? Alah, lagune dinone kahanan ya. Nggih. Lagu sing ra tau dianane butuhe manut lambeku ngene ya. Leres. Copodo nelongso jamane jaman rekod urip pancen angel kudune ora usah ngomel ati kudu seneng nyambut gawe karonan ulat aja padang yen dikongkon ya sing tau lah apa to kanca pengen urip mulya wiwitan rakasa pandanyot anten kabeh pengen urip mulya wiwitan rakasa pandanyot. padha nelongso jaman rekodo urip pancen angel kudune ora usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja padang yen dikon ya sing tau apa kanca pengen urip mulya wiwitan rekoso budidaya kabeh kanca pengen urip mulya wiwitan rekoso pancanoto. Mbah No matur suwun mengke ditutukke nagara-gara Nggih, nggih matur suwun. Nggih matur suwun sanget Mbah No nggih berkah. Nuwun sewu, Mbak. Mbah Lurah nyawer, Mbah Wau nyawer, mengke rekening mama buka nggih, mengke mak srat-srat. Matur nuwun Pak Si ya. Nggih nggih Mbah No matur suwun sanget. Yo, waranggana kanggo penutup Jiro Lupatmo 6 jumeneng sedaya. Garape dangdut gati campuri karo gamelan Kembang Tresna. Kembang Tresna. Heeh, jumeneng kabeh yo waranggana 5 6 6 6 6
kembang tresna Mbak. Sing penting bengi menika ngregengke swasana paring hiburan para masyarakat ing dusun Grogolan mriki. Godhong kata iso gawe seneng kudu iso gawe seneng awake dhewe. Ah iya. Kembang tresna Mas. Kembang tresna. Heeh. Waranggonane 5 jumeneng kabeh aja. Ya. Engko ditutuke no patet 9 aja. Ya.
Aku mau Nggih, matur nuwun lenggah rumiyin. Kripik gedang kripik telo nduk. Iya. Ki awake dhewe kok ditutukke napa Padhet Sanga. Iya. Tur wulan Agustus ki awake dhewe ngetan ya kari tanggal 29 neng Pangkur ya kuwi neng lapangan nggon kontes manuk. Iya, nang desa Paras. Heeh, neng Paras. Ajate ya bersih dusun 7 ngiras pantes 17-an. Tanggal 29 nang nggon lapangan kontes manuk Paras. Iya. Liyane kuwi ngulon kabeh wulan Agustus iki, kabeh ngulon. Iya. Ayo, Nduk. Ditonton gelare lakon bengi iki Kyai Semar bakal mbangun kayangan kae mendung tumuyung kaya gawe payung, Nduk.